Halo bocah-bocah milenial, sopo sing tau ndelok film Mahabharata? Lan sopo sing tau ngerti tokoh Pandhawa? Nah, mestine titik akeh ngerti ya, Cah. Cerita Mahabharata kuwi asline saka cerita wayang. Lho, apa iya? Lanjut. Halo Cah, ketemu maneh karo Bu Caca. Nah, ning video iki awake dhewe arep bahas masalah wayang. Nah, gak usah pada bingung, guys slow ae. Sing penting delok videonya sampai entek ya. Cah-cah, wayang iku akeh maceme. Salah sijine wayang kulit. Sing dibahas ning video iki yaiku bab cerita wayang kulit. Dadi anane video iki mengko awakmu kabeh dadi mangerteni struktur cerita wayang kulit. Bocah-bocah milenial, struktur wayang iku ana telu. Sing pertama, pathet 6. Sing keloro, pathet 9. Sing ketelu, pathet manyura. Lanjut ya. Struktur urutan siji, jejer pathet 6. Ing pathet 6 iki ana 6 adegan. Sing pertama, jejer. Adegan iki adegan ning ruang persidangan kerajaan sing ngrembug perkara. Sing keloro, kedatonan. Kedatonan iki adegan ning sakjroning kraton, biasae adegan raja lagi omong-omongan karo ratune. Sing ketelu, paseban jaba. Yaiku adegan wara-wara anane perkara kanggo rakyate. Biasane digambarake ana ing alun-alun. Papat, ana adegan bodolan. Adegan iki yaiku adegan budale para prajurit. Sing kelima, ana jejer sabrangan. Adegan iki adegan jejer kerajaan liyane sing ana hubungane karo crita, iso uga musuhe, iso uga pendukunge. Sing enem, perang gagal. Nah, adegan iki perang nanging perang iki isih perang awal. Titenane mesti sing kalah bakal nganakake perang maneh. Struktur urutan loro yaiku pathet 9. Ning sakjroning pathet 9 ana telung adegan. Siji, gara-gara. Nah, adegan iki biasae luwih santai lan guyonan. Ning asline adegan iki akeh pitutur apik kanggo para manungsa. Pitutur iki biasae saka tokoh Semar. Sing keloro, perang kembang. Adegan iki biasae nggambarake perang golek kebeneran. Biasae perange karo buta utawa karo cakil. Sing ketelu ana jejer pandhita. Nah, adegan iki adegan kesatriya ngadep para tetua, golek pituduh utawa petunjuk. Biasane pituduh kuwi ngongkon kesatriya tapa utawa tumindak apik karo wong liya. Struktur urutan telu yaiku pathet manyura. Pathet manyura iki dadi pathet paling terakhir ana ing cerita wayang. Ning pathet iki ana telung adegan yaiku siji, werna-werna. Werna-werna iki adegan tambahan sing gawe ndukung cerita utamane. Sing keloro, para ratu kumpul. Adegan iki nggambarake kumpule para raja ngrebut benere dhewe-dhewe. Sing terakhir, perang brubuh. Perang iki perang entek-entekan, perang akhire cerita. Sing akhire nggambarake kesatriya lakone mengko dadine menang. Bocah-bocah milenial kuwi mau bab cerita wayang. Aja lali tetep nguri-nguri budaya Jawi. Sampai ketemu maneh ning video-video liyane ya.